Pak. Apa, Bu? Aku tas tuku klambi anyar, Pak. Tuku denti sampai ya? Mang iku lak jumlah silak rene ya, Pak. Nawari aku klambi. Tak delok-delok kok apik tenan, Pak. Ya tak tuku, Pak. Coba ya, coba. Sik tak coba ya, Pak. Piye, Pak? Menurut penilaian Apik, Bu. sampean ya apa, Pak? Apik ku. Iku cocok ya sampean. Yo lek menurutku, Bu, lek didelok tekan rambutnya sampean kaya arek umur 20. Iki iso ae. Lek didelok teko wajahe sampean, wis iku jelas arek umur 22. Nah, lek didelok teko bodine sampean, Bu. Kaya arek umur 23. Pemane nggih klambi anyar iki. Sampean tak akoni, memang pinter ngomong, cocok sampean dadi RT. Tapi Pak, lek secara keseluruhan ini Pak, aku ketok kaya umur piro, Pak? Yo, lek secara keseluruhan yo sing tak sebutno mau sampean jumlah kabeh.